Benteng. Iya. Iya. Benteng, original Sanureng. Ayo Jakarta. Iya. Rizal, ayo. Yo, Rizal sowan meneh. Yo. Benteng originalnya Siono. Patung Tobong. Ayo le. Prasane tradisi kang pranata endungane beri ender beni sapa manuri-uri jane dadi wangka ingkang gematri. Jos iya. Jai Siro. Gatut kaca edan, Gatut kaca edan, omahe emplek-emplekan. Pupus kadung, pupus kadung.
mutung pupus sewang buyung eneng omah bingung dijak dolan mutung wes nemper wong gemblung pupus manggis pupus manggis pupus sewang manis wes lambene tipis lan batu eklimis emang seneng tides iya, Rizal, ya. Hara, peseng, ya. Luas saya lo Devita, oh enak ya Devita ya. Jehan Jroning kali iso dibendung Jroning kali iso dibendung Jajak kono pinggir segara Pedote tali iso disambung Pedote tresno ketok ning mata motore kanjeng ireng motore kanjeng ngomong mrene ta sopirane yen ta seneng aja mung mandeg golek ana nomor WA-ne Layang-layang tak pakai benang, layang-layang tak pakai benang, benang satu dipakai tali,
terbayang oh dirimu si jantung hati ayai Nara. Iya. Heya, Bayu Anggita. Ayo. Boleh. Iya. Cas. Yo, dodong. Benseng. Yo Mas Benseng, ayo. Ayo Mas Pendeng. Ayo. Wah, ayo Kakak Ngadi. Oke. Kecak. Yo, sikile digoceki. Yo. Ayo Johan, nang dhuwur Johan. Rizal, Benseng sikile digoceki. Heeh. Iki ospek melel gede ngene iki. Arep wis bola-bali ra apa-apa. Yo. Nggih, nyun ngapunten jadilan badhe sumene nggih. 10 menit. Nggih, 10 menit. Seberapa jal? Yo, oh sikile mudunen. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune lancir kuning.
bakule soto. Ketemu pisan jaluk pisan. Ayo. Wes wes. Oh wes. Mundur. Iya. Nek wis sak mundur. Iya. Ayo. Ora jemu. Wes. Brayat saling benceng, ayo ditokke yo. Braya Yo. celeng penteng yo. Brayat saling benceng, ayo. Yo. Sembrono. Yo penceng yo pendeng yo. Kabeh Sabar ya maju. dokter Ana, sabar ya. Ini kategori orang gila semua, Dok. Enggak apa-apa ya, Dok ya. Enggak apa-apa, aku diperiksa Jarot penceng. sakit, Dok. Sakit Nurli kritis. Amin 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 amin. Ya, penceng suwe ra ketemu tambah edan. tak gedung tak detak tuh wira wiri wira wiri kumodo wato wira mandranyata ada papane Laku tak tak tuh but tung tak tung tak wira wiri wira wiri kumoto wato wira Iya.
Harah. Yo. Kecelenge siji. Fabrian Benteng. Yo, Om Tes. Hei. Bendera Kos Mikir Sumpah akan cerah. Hei, ayo. Lumur saran dan ana pati. Sedaya siapa ya seorang lumur. Ayo kita. Pakju bobonya. Yo. Duke macan mati. Yo. Hei. Jangan bernama. Yo, Reza Ersa. Tiro ku pimpin bedah pinggir ketemono slumatono kanggo sebo mengko sore kanggo sebo mengko sore mumpung padang bulan mumpung jembarak
para maju ing tengahing yuda mitraing para bantara maju ing tengahing yuda Bantara maju ing tengahing yuda mitraing para bantara maju ing tengahing yuda monggo yo Mbak Indri Nugraha ada Nurli Nugraha putur hatiku kang kubur bakar maklum supengku mawar kang kuning kang tak petik ing pinggir dalanku dadi sarana tambane wuyung mangkene rasane kang lagi mate tandurane bareng bareng sakyawe sang semoga-moga terus kanggo sateruse terus kroboko asa terus laras kaditra
Ya. Lagune apa Mas? Segara Madu. Jarut bisa. Sikadeng. Ngono Mas Gejol.
tresno muga sliramu tang citra kayunyon kasmaransa para mantu. Matur suwun luar biasa, terima kasih Mas Gejol. Lanjut di Bukit Berbunga. Bukit Berbunga. Ya, wah matur suwun luar biasa. Warga sawah Kanigoro remen boten? Seneng ora? Seneng ya. Nek tahun ngarep nanggap meneh setuju mboten? Setuju ya. Wah, jan nampu tenan luar biasa. Apa? Apa, Mbak? Oh, ayang-ayang. Sing nyanyi? Oh ya, aku karo Mbak Feni ya. Apa? Oh ning oh ya beres ya. Dikasih Bukit Berbunga dulu, habis itu baru ayang-ayang. Ya. Bukit berbunga, bukit yang indah. Ya enak ya wong kaya ngene. Ya, Bukit Berbunga monggo. Ya.
Bukit Berbunga sampun katur Mbak Nurli. Menika ugi wonten sasmita kicalan kunci. Mbok bilih samangke ingkang kicalan kunci samangke saged pun pendet wonten panggung kula serake dumateng panitia nggih Pak nggih sak monggo samangke pun pendet mawon wonten ing panggung ingkang kicalan kunci monggo. Kula sukake mriki mawon nggih. Nyendikani dawuh lumantar Laras Ganendra ada yang ngersake lelagon ayang-ayang ya tadi. Ayang-ayang dan Mbah Huti mau njaluk apa pen iki pen tanggung jawab pen. Wis Labuh Tresna ya. Labuh Tresna. Oh Mbak Huti, apa Mbah? Halo halo halo. Halo Lu lah. Kene to putune iki pengen cerita lho. Alah Mbak Huti. Apa iki Cah? Makasih. Iya, tolong. Dijal Mbah Huti aku. Kenalan Mbah, kenalan nggih. Ya. Nembe enggal nih kita sih. Plastiknya jek urung tak kletrek ya. Piye Mbah? Ganteng apa ora Mbah? Ganteng ora iki? Aduh. Mbak Huti. Kan. Mbak Huti. Halo Mbak. Nah, pendet tau, dipendet. Ayo. Ayo munggah. Ayo. Kowe rene Pak aku mulai. Lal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 a. Kowe rene Pak aku mulai. Munggah lho, munggah. Naik. Aurat Ya kok. Allah, Yo, aurat. Dipenakke. Pak niku Pak, auratnya Pak. Alah. Walah iki sontek soliken to. Walah. Silikon. Oh silikon. Oh kuwi. Tak kira Piye to? wedding ngene ya. Nur kalah Nur kowe Nur. Ya, diagem. Nggo nang men diterot. Ki lho, tak ditanggonku cah apa kepidak cah. Ya, lagune ayang-ayang. Oh, Sing nyuwun Mbak Novita. Mbak Novita, oke, Ya. siap. Mas Oh, Jarot. itu yang di pojok itu, oke. Ngendikani dawuh dari Yo. Mbak Novita lagunya Yo. Ayang-ayang. Cak Yo. pendek biar ngaso dulu tak pinangkani ya Mbak ya. Ora gelem. Oh, ora gelem kudu Ora cak gelem. pendek. Iya. Oke. Oh iya. Oke. Wah, tinggo. Wis ebar mau. Belayat celeng pendeng. Wis ebar kalau kakak. Dek Novita. Ya ampun. Cantik ya Cak ya. Suwantik banget ya Ben ya. Iya toh. Luar biasa. Ngono dong. Nimas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban arep
Ibu Swita. Sak pendek. Dino Vita, terima kasih nggih matur sembah nuwun. Terima kasih. Bagian dari promosi Eh, lah, Mbak. Kak. Yuk, yuk. Badan rasane ati kangen sing liyan hanya aku kowe lakukan. Nimas wong tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban ono senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah ning kuwasa. Ini Iya, Mas. iki wong telu iki, Heeh. mbak-mbake telu iki. Iki dulur-dulurku saka Trawana. Wow, atuh ya, Cak ya. Adoh. Cedhak no. Apa iki mau? Nate ketemu ning Tepus. Oh, nate ketemu ning Tepus. Ya. Di mana-mana Iya. ada. Mbak Feni, Makasih, Mbak. tak omong Mbak Feni. Ya, Warga wonten ing tlatah sawah Kanigoro mriki, nggih. 75% adalah nelayan. Betul sekali. Yo. Ayo. Terus? Mau aku wis diinfo karo Pak Duko, Heeh. karo Ketua Karang Taruna, Mas Ketua Karang Taruna mau ngomong. Pokoknya Karang Taruna karo sesepuh apa-apa wae, nek njaluk lagu apa wae dituruti. Siap. Mergane nek nelayan kuwi kondange lomo. Betul. Heeh. Lomo. Apa mana sing Contohnya kaya ngopo iki? sing lungguh kursi ngene iki? Oh, sing iki. Uti mikir. Ti minggir sik ti. Apa? Guna endi sing gandeng sing ndi? Wah, Oh sing gandeng kuwi. senengane dong. Ya sing gandeng cedaki ya. Cedaki. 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 Uti. Uti. Lah, Kowe gaweane turut segara. Gaweane turut segara. Heeh, turut laut. Nah, lah. Mbak Feni. Nggih. Nggih, kula dipun cause perso dateng Pak Duko. Nggih, pripun, Cak? Yo, warga sawah Kanigoro kene 75% adalah seorang nelayan. Nelayan. Nek nelayan kuwi kondang lomone. Lomo. Kondang nyah-nyoh, kondang bras-bres. Nyah-nyah langlung. Nah, nek ora isin yo men. Nah, nek ora nyah-nyoh leret Lah wae iya. lemrau. Makane kuwi wis ditunggoni kaya ngene kok. Lah iya. Lah Kok iya. iya ora. Mau Mas Sutris. Heeh. Mas Sutris kuwi senadyanto omahe sak pinggiring segara nanging piyambake iki juragan properti. Iya, betul sekali. Heeh, pranyata ya Mas Daru Darboy Geng. Le pesen Rono. Heeh, Wah. Mas Raffi Ahmad. Raffi Ahmad. Sing pesen rono. Wah, Iya. kondang tenan ya, Cak. Kondang dasar Mas Sutris kondang nanging Nanging apa? Mas iki? Sutris yo netes. Loh, Netes. piye? Oh ya. Maksudnya iki yo tiba duwite. Lah iya mau to. Tiba sak samu barange ngono. Lah iki arep netes apa ora ya kira-kira? Ora netes iki. Lah. Iki yo ngendok ora, mana ora. Iki Ajeng netes majer. mboten, Pak? Majer iki. Wis nang sapa kok adewe urung Kapan tampa? urung tampa kok? Urung tampa kok wis. Lah, beda manajemen Pak niku. Ndok. Ndok neno iki, neno. Lah netes, kuwi netes. Wah. Kok pisan lho. Waduh, duh. Seret. Kuwi kepiye kuwi? Uti. Uti. Ngombe. Uti. Ngombe, Mbah. Wah, diombene tekan.
Bukit. Alon. Uti. Lah ya wong ndok siji kok dijekurke kabeh ki lho. Uti. Sudah lega? Weh. Apa? Oh, gara-gara iki, Mas iki. Uti, salaman ora? Salaman. Kene kita gawe. Wah, diutahno. Salaman. Keneng ra sikilmu. Lho, arep ditampani kok ora oleh. Salaman sih, kenalan. Iya. Iki suragane kapal lho. Salaman sik. Salaman sik kok malah. Telo madu. Iya. Salaman sik. Digoreng ora ngentek kelengo. Dibakar ora mateni mawa. Iya ngono. Iya. Semoga ning nggih wonten. Heeh. Uti. Nggih, matur sembah nuwun. Heeh. Nggih, yo ngalah, dek kemayu to. Uti, aku lanang sampean wedok, heeh to? Terus? Wedok, iya. Kok terima loh? Iki lanang loh. Aku lanang loh. Iki lanang. Lah terus? Apa? Wedok. Terus dijawel ngono kok. Nih. Ora kena. Jebule arep Kok ngawur jauh genti. tober ya malah. Iya, ora apa-apa. Nggih, Mbak Feni. Nggih, sak pendeng kok sulap to iki. Iya, sulap ora apa-apa. Iya, nah. Pranyoto. Sip. Nah, hop, wis. Iya. Pranyoto orampan. Orampan, Cak. Nelayan ning padukuhan sawah Kanigoro kene orampan. Jebule anu ya alat-alat ya. Alot, heeh. Ora lomo jebule. Jebule mung masuk tris. Termasuk alot. Ya, ora apa-apa. Mas Ginjal monggo diparingin apa? Katresnan sejati. Apa? Janji setia, Cak. Oh, janji setia. Monggo Mas Jarot. Alah. Ngopo ngger kowe kate-kate gebiak kate aja kok geret Uti. Dadi cah. Mas. Lha kita kebaperan karo Uti, tangekno. Tangekno dah. Yo, Mas. Pendeng. Kok ngesot-ngesot lho. Kenalan. Mas. Sini, Mas. Mas gegledak. Lah, kelo. Mas, maju gini. Maju kayak Uti main kiper. Ora sanderdek, ora nek nyokot. Uti kira nyokot gur dilat. Oh, paling dilat sithik ngono. Nah, ora sanderdek. Salam. Iya. Iya. Waduh. Kenalan sik. Jenenge sapa? Ngono lho. Rian. Rian. Omongan apa nek, Ding? Dikasih janji setia kagem warga masyarakat wonten ing Laladan Padukuhan Sawah Kelurahan Kanigoro. Sumelang
Dimas Ganendra, Ada Jarod Bisma. Feni Puspita Sari. Terima kasih. Zero lupa. Sawiji amung sliramu tansah setya tresna lan satu sinaksenan langit bumi semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Jatunging ati ora bakal aku balen jani ra ono wani liya aja sumelan aku bakal salin ati. Amung sliramu tansah setya tresna lan satu sinaksenan langit bumi semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Sampun katur Cak Penteng janji setia, matur sembah nuwun. Paripurna para kanca-kanca asang panglipur dadi panjenengan digosok-goyo. Yuk. Iya. Jangan bernama. Yo parang. Parah Terdek. Yuk. Oh.
Mbak Nurli, Vita Widya loh ini. Iya. Mama Lendra. Yo. Ya. Kang Salendra Purwacati. Iya. Ayah Revan, Ayah Revan. Iya, Peteng Permadani. Ayo Petrot kumat. Oh lah sapa? Bima, Bima. Kudu aku. Sapa wi? Cagak, Mas. Wingi dolan denti Mas. Kali, Mas. Cepet nganti takkan oyot-oyote ben gampang anggonku ngilangke tresnomu sing tuwuh ning atiku dadi siji ngoyot ning jero ati. Pengen laleke angele koyo ngene, semumung tansah matoke. Sangsaya ngedoi malah cedhak ning ati, tresno iki sangsaya kepati-pati. Bayang-bayang nalika tampang sepisan, tansah sumandang ning ati ra bisa ilang. Di Prambanan sedang menung merajonggrang, sliramu janji sehidup semati. Gambarku dong waru sing tak ukir ning watu, durung ilang koyo tresnoku. Kepingin laleke angele Koyo ngene. Vita Widya. tansah leletoke sanesaya ngletohi malah cedhak ning ati, tresno iki sanesaya gelem pati-pati. Bayang-bayang nalika tampang sepisan, tansah sumandang ning ati ra bisa ilang. Di Prambanan sedang menung merajonggrang, sliramu janji sehidup semati. Gambarku dong waru sing tak ukir ning watu, durung ilang koyo tresnamu. Yo, Rizal Hirsta. Ha enggak, ha euy. Rizal Hersta. Kasuwun dhumateng Bapak Duko. Lebet wonten ing sasana pawiyanan. Bapak Duko. Iya. Kanca dong mrene yo iki lho jaran Najomo.
Sigrak joketane tansah anuju brono ra ketinggalan uga kreasine laras kanendra nyata-nyata pancen oke. Oke kanan kiri mripate bilang milik Sigrak joketane dan saat tujuh oke ane sesodekan. bener tak Jal? Yo. Oh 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 oh. Kinjol anak bolong. Bener tak Dro? Bener toh? Cuma tengarsanipun Bapak Duko Padukoan Sawah sumangga mlebet wonten kalangan Bapak Duko utawi Bu Duko sumangga. Hei hei ya. Oi, hei ya. Bu Duko Mbak Nurli. Oh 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 oi hei ya. Yo, waya. Sun Sarati, Kondur Sun Sarati, kondur. tak kita. He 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 he. Mas Edo. He he oi he ya. He ya. Sorak-sorak swara kang gumurung. Sorak-sorak swara kang gumurung. Suarane wadya atine turangga. Asale saka jati lan laras jati. Balungane sorak-sorak swara kang gumurung. Sorak-sorak swara kang gumurung. Sarane madya titir turata. Asale sabda jati lan laras ganendra. Bayu kita, iya, kondur. Hae. Dumateng Bapak Duko utawi Bu Duko sumangga pun tenggo. Terus. Iya. Hei. Iya.
hae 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 ya hae hei ya. Pernah ning madyaku rama gugur. Sos.
sahabat becike lah aku gumun kaya koko lan satelit seputerno golak pijet nekare mare mabur cecer jaran sebelah Ayo Bu Dokter. aja nyangkut bareng bae ibet awet ora pedot nenange Yo, yo. Hoi. he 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 os penceng Yo, hoi. Kondur. Penceng kondur. Penceng ayo kondur. ngendi Ditunggu budak. Genjol, genjol. Kondur. Kondur. Ayo Revan, ayo Revan. masa berkeliling-keliling kota hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta berkuda. Beca, beca, tolong kawal saya duduk sendiri. Saya kaki sambil melihat-lihat ke kanan dan ke kiri. Sambil beca ku lari, bagaikan tak berhenti. Beca, beca, tolong kawal hati. Berayat celeng beceng. Ayo yo. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, tolong bawa saya. Yo. Hoi, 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 yo yo hoi, hoi ya. Kondur, kondur. Yo. Hoi, hoi ya. Ayo yo. Ayo Pak Benceng. Oh, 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 oh,
Ah. Hei, hei ya. Zaki, Septia. Christian.
Tiga Sawi. Mbok bilih sambut paripurna agene kawula sak kanca jarilan leres kalendra. Asam panglipur dewating panjenengan Tiga Sawi. Bilih wonten kathah lendak-lendo. Angene kawula sak kanca asam panglipur dewating panjenengan Dewa Sami nyuwun lemutur gong samudra mangasami. Nuwun kelawan nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malah tinggal langit. Penak loh. Kan nunggu wae kok. Kene sing resik. Apa ya? Mubeng to? Mubeng. Adine iki akne dalane sampe nganu. Mubeng gunung.